Majile, Majile. Majile, wonten dawuh nggih. Ora wis diweling karo Ireng to, ora kena ngajar Begawan Durna. Arep apa dikaya ngapa iki eyangku. Aku elek-elek karo sampean. Dasare apa mak cilik ngajar karo Begawan Durna? Sengit. Lah, ming perkara sengit kok ngajar. Yen yaki. Antasena. Piye, Mbah? Aku minta tolong ya Antasena. Ya wis tenang wae, Simbah ora usah dadak wedi. Putuku ngger, ya mengko sing padha karo bapakmu syukur-syukur. Syukur kowe gelem nulungi karo aku ya Antasena. Kok ngono? Mak cilik kok dadi kaya ngono karo aku? Mergane sampeyan ngewangi karo Begawan Durna. Sapa sing ngewangi karo Begawan Durna? Mungsuhe Setyaki. Lho. Wani karo Antasena sing tawedene apamu? Terus Antasena terus. Nek ora diwaneni tuman wae Setyaki iki. Kanjur sakpenake dhewe anggepe aku iki apa aku iki digulung-gulung sampeyan kaya gawe martabak. Mak cilik kudu duwe rasa welas asih. Mak cilik kudu duwe rasa tresna. Kula sampun boten gadhah raos tresna. Kula sampun boten gadhah raos welas asih kalian Begawan Durna. Iki mbahku lho, Lek. Ora perlu kuwi mbahmu apa sapa. Sing kira-kira aku ra seneng tak jotosi. Wo lah nek ngono salin perkara karo Antasena. Lho nek pancen sampeyan ngewangi karo mbahmu ayo. Bocah wingi sore wani karo wong tuwa, sepira banggamu dijajal anak Werkudara karo Setyaki menang sapa wae lah. Kene marganing patimu bangga ta ayoni. Kakang Durna priye kabare? Anggone si Kakang kepengin boyong. Iya kuwi sinuwun Prabu Ndarawati entuk gawe apa ora? Wah, pripun Mremban pikantuk damel menapa mboten? Anggen sing andika badhe mboyong kok Prabu Ndarawati keparenga ingkang putring Banjarjungo mundur sasana Cemadung lawula. Kok ketingalipun pasuryanipun suntrut kados mekaten menika wonten menapa? Bawa Durna putra pun Surtayu Cemadung dawuh. Bawa Mremban putra pun Kartomarma Cemadung dawuh. Kanjeng Rama ingkang putra pun Swatama Cemadung dawuh. Dicuni Wonten dawuh Kakang. Nyatane jebul angel dikrama apus. Nalendra Ndarawati tu nalendra ingkang wicaksana. Nggih, Kakang Durna. Nadan kula wis gawe-gawe karti sampeka. Yen to rawuh anak Prabu Ndarawati dikersakake dening Sinuwun Prabu Duryudana parandene. Nadyan kathah paweka ingkang dipun ngendikaaken lerekipun namung badhe boten purun dipun boyong wonten negaring Ngastina. Terus ngantos dados paduton antawisipun ingkang ngraka ing Sukalima kula kalih Sinuwun Prabu Ndarawati. Wekasan kula mlajar saking Datulaya ing wigatos namung samangke menawi ngantos kula lan panjenengan boten saged boyong dhateng anak Prabu Ndarawati wonten negaring Ngastina. Tan kurunga badhe nampi dukanipun anak Prabu Ngastina menika leres. Lajeng kersanipun Kakang Durna sak menika kados pundi? Dipun rudha paripeksa. Rudha paripeksa. Kurawa dipun ketapaken. Nek pancen Ratu Ndarawati ora gelem rawuh ana negara Ngastina, pripun carane? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung. Dur, krungu dhewe to, Le. Kurawa tekan negara Ngamarta ora ming kepenak-enak kapienak lungguhan sila tumpang tendangan dengkul. Nanging Kakang Penemban Durna wis paring dawuh yen to kowe kan ngrudha paripeksa rawuh anak Prabu Ndarawati marang negara ing Ngastina. Nek ngoten iki bakal dados peperangan. Wis cetha yen to bakal dadi peperangan, mula mangkata. Nggih. Mboten kedang klungsu-klungsu menawi nderek udu. Nuwun pamunten lho Man, niki mboten nuwun sewu, mboten perkara wedi kula mboten. Anggen kula bidhal wonten negari Ngamarta utawi kula meksa dhateng Koko Prabu Ndarawati ya sak titahe mawon. Nek kira-kira iso ya diboyong, nek mboten ya aja meksa, mengko ndak malah wonten tibaning korban malah mboten prayoga dadosanipun. Iya, Der, nggih. Yen to wis pancen kaya mengkono tumuli mangkata. Nok-non ya staken dawuh. Surtayu Kartomarma Swatama aja wegah. Sapa wae sing ketok ngayomi marang Nata Ndarawati singkirna. Sinuwun Prabu Ndarawati kudu rawuh ana negara Ngastina. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh Paman. Nggih, ngestaken dawuh Paman. Mangkata dina iki. Swatama mangkata. Kartomarma Surtayu Dursasana kabeh wae Parasata Kurawa ora wiji mbaka siji. Durgempa Dursena kabeh wae klumpukna. Nek perlu aja maju mbaka siji, ning maju amana.
dikroyok negara Ngamarta. Yen maju mbaka sisi kowe tak ngebasi bisa menang lawan anak-anak Pandhawa. Sing bakal ngayomi marang Natandrawati. Nanging yen maju bareng sepira kekuwataning putra-putra Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Estana dawuh Kakang Premban Durna. Nggih, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dursasana. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitirane ngasta kang mitirane ngastane ngasta Setyaki wonten timbalan Gatotkaca wonten timbalanmu. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pakde? Kowe tak klumpukake iki ing wigati aku wis entuk purba wasisaning bapakmu. Lha iya. Setyaki wonten timbalan. Ora kanyono-nyono negara Ngamarta kerawuhan Begawan Durna. Lho, Durna mriki. Iya Setyaki. Wah. Panjenengan kok mboten paring dawuh. Menawi paring dawuh Durna dugi mriki. Marem ati kula. Kosek urung ana perkarane kok wis marem ki ngopo? Kena-kena wae ning nganggo perkara. Dadi upama mengko kelakon dumadi apa-apa kuwi mesti eneng perkarane iki kepenak nggone ngrampungi. Lho iki. Lah iki eneng perkarane. Berkawisipun aku arep diboyong ning Ngastina. Lajeng Koko Prabu kersa menawa boten ora. Durnane nesu. Iki metu njaba sajae tak sawang ngritake para wadyabala Kurawa. Setyaki wonten dawuh. Ngundurke Kurawa sendika ngestakaken dawuh nyuwun diparilah piye menawi Kurawa sampun mundur durnanipun ketingal parang dipun ajar piye Werkudara entuk aku sing entukke wis wah caedan sing ditakoni aku kowe sing wangsulan lho aku rak manajermu to Pak entuk mak cilik entuk Setyaki wonten dawuh Mas kena jen pancen Durna bapakku luput sakarmu. Nanging aja banget nggonmu ngajar. Penda-penda aku weruh kowe ngajar Durna lek mung ngajar sak penakmu dhewe. Ora nganggo rasa kamanungsan. Asih jeneng wong ngajar wong nganggo rasa kamanungsan ki carane piye aku tak takon. Wis, nek ngantem wong terus, "Hi, kowe ngono ki?"
Ayo ora lara kok ya ben ngono kuwi kok ora. Entuk boto keprokke boto, entuk gendheng keprokke gendheng. Nek cara aku sah. Wow, ngedan. Anake wong gemblung. Malah males ora. Werkudara karo Antasena ki nek gojek kok mesti kaya ngono kok. Mangkat kok. Lho nggih ngestaken dawuh Gatotkaca Antarja. Awat-awatono makmu cilik. Lho nggih ngestaken dawuh Paduka Prabu. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggana magawe gelari rawang kaget aku Setyaki dasar para nyata Surtayu ya ayo di Begawan Durna ulungna tinimbangane tak obrak-abrik barisanmu lho aja ngawur gawar-ngawur sing kudune tak rangket ki Ratu Ndrawati mung diboyong marang negara Ngastina wae kok ora kersa kok le bedak-bedake temen antaraning Ngamarta lan Ngastina rasa kakehan gurem tanpa guna kok ora pura kersa tedhak marang Praja Ngastina Surtayu kaya arep ngruda peksa lawan Kanjeng Koko Prabu Ayu langka ana dhisik bathange Setyaki lho wani anakku biyen wani saiki wani ora ana jamak lumrahing sencaki wedi karo para sata Kurawa babu baru ora minggat tak untapke marang kayanganing Bathara Yama Dipati maju jangkah dibantangan ora dadi kandha jundang Raden Setyaki kene markaning patimu maju Surtayu
Abu. Gatotkaca Siwa Kartomarma monggo Ratri mundur ora bakal mundur la ingaten kula kedah wantun kaliyan panjenengan kokean bebangal mati ha Antarja Swatama aku kok entuk iki ya anane iki ayo Pakde Durmagati Antacena ya kaya apa aku sing tekaning pati jelas aku ayo mundur nek kowe sing ora kepengin tekaning pati pengen urip mundur la ijo aku ora gelem mundur boyong Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu lak gelem tak boyong ning negara Ngamarta lawe lantas palang malang putung. Waduh. Ngecek banget iki. Ayo.
Kaya apa aku sik sing ngantem manut. Ayo kowe gage mati dening aku, Wah! Edan. Mati kowe. Pecah diadiamu, semplok kowe. Modal edan. Kowe anak apa ta kowe? Nyatane ora apa-apa nyomburi nyo. Lemok. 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 Wangsul. Lha. Bali piye? Kurawa niku akeo kaya ngapa nek mungsuh anak-anak Pandhawa. Mungsuh wong-wong Pandhawa mboten ajeng menang. Ketemu sapa kowe? Nggih, pinanggih Setyaki. Setyaki sajaipun nesu. Nesuwe banget. Mripate abang. Mendem kok. Mboten, Man. Nesu Setyaki niku mboten tau ngombe minuman keras niku mboten lato. Nesu kula ditantang langkauna Bathang Setyaki. Kowe ketemu karo Kanjeng Koko Prabu, pecah siramu, bangga utayane diadi, Man. Aku ya weruh kok. Nggih. Kowe ketok mulih mutrampil ning pisanan. Nggih. Kowe iso ngantem Setyaki aku nggo gumun Wilasur Tayu ke meguru nendi ya kok trampile ra jamak-jamak. Karo Setyaki kok nganti iso ngantem ki nek ora wong ampuh nggih ming pisan niku. Bar niku sampean prisa dhewe, kula diajar. Setyaki kula jotos mboten dirasake. Kula nyaut tumbak, sing nguncalke tumbak sinten, Man? Aku. Nek nguncalke niku pas tangan kula ora pas cengel. Pancen tak sengaja. Kena cengelmu to, gengeng. Untung ming alon. Dadi ming tatu sithik. Kula tumbak ngiwa, endo nengen kula tumbak nengen endo ngiwa. Setyaki obo karo prajurit mburi duncali godo, candak saut. Sabetke tumbak kula cleng suarane kemenclang mletik metu genine. Mboten suwe tumbak kula disuntreng kalih Setyaki. Di apa? Disuntreng. Disendal ngono lho. Disendal karo Setyaki mencelat munggah godo mampir teng sirah. Pruk ngoten. Kula mendelik mripat kula pindhane nggon cengel dies gebuk nggon rai prol. Rumah sakit pundi, Man? Ada. Ajeng priksa. Mripat kula nggo nyawang napa-napa kok loro. Niki wae kula jangon karo sampean, kula nyawang sampean kaya kirik. Prek. Karta Anusur Tayu ki nek karo aku jan ketok kaya dem-deman. Pejah kula, Man. Mungsuhmu ya Setyaki pun ganti. Sapa? Giatut Kaca. Kula wanek-wanek iku kula antem mboten napa-napa. Kula didak sikil kula, megap-megap sikut rai kula, rasane kaya arep semabut. Bar niku kula dipolong gantang dheweke nyaut kula, nyamber ora kena tak ece, samber bathuk kula. Mek ngenten iki, Man. Ngenten iki. Kula wis kalah. Gumun kok aku ya. Kartomarma ki makne gedhe kok kalah karo anake. Lho kok iki akeh men to sing maju. Inggih, Man. Mungsuhmu Antarja minganggo tangan siji. Isin kula, Man. Swatamane anak pendhita ampuh kok ming di tangan siji karo Antarja. Asem. Setyaki dudu. Ketemu Gatotkaca. Salah. Antarja luput. Ayo bedhen coba, Man. Ora ngerti Antaséna. Kula ketemu Antaséna niku wis ati kula wis telatapan. Mesti modal kula. Ning kula wanek-wanek kula antem diel-diel ra apa-apa. Dhek balik kula antem gencengel diel-diel gak apa-apa. Dugang cangkem kula, Man. Cangkemmu engko diel wonten kula telatapan nganti bengok slobat. Wah! Dibampet ngangge sikil cangkem kula. Slup. Legi.
Oh. Entutina bal gawe ketape no Mbak. Ora ngerti aku. Gletak candha awak kula cok banting cek lemah duel kontal nganti tekan gen kempul. Oh. Nika. Kalah. Mundul. Ah iya. Antasena bayi wingi sore kowe makne gedhe nek cara aku isin. Aku lho kok biasa, Man. Icin apa nggo icin nyatane kalah kok icin. Ala ya mundul mangane modal. Mbok ya wis niku wau Kakang Mas Dursasana wis paling dawuh to sak titahe ulajan dadak ngongso-ngongso nek la iso ya wis. Klungsuk-klungsuk nek melu udu. Aku lho pun maju pun udu. Musuh Antasena ya Pak saiki. Ora sembarangan lho musuh Antasena niku. Ora saben wong wani, Man. Lah sampeyan sing tuweke lawani kok. Muni wani ngono tak undangke wonge. Muni yo. Aku ora perang kok. Ora perang mengisane ming ngakon. Ming dawuh paitan cangkem wae iso. Wedhus tenan. Wong tuwa dicangkem-cangkemke. Sapa sing arep maju? Dur, Nun. Adimu sing isih sapa? Kalau tutang makmu cilik. Sapa, Mas? Makmu cilik. Pati Sengkuni. Pironan? Maju ora le? Mungsuhe. Sencaki ana. Gatotkaca ana, Antarjana, Antasena yana. Are milih sapa? Waduh. Abot kabeh, Man. Heeh. Terus Pun sekecake kula tak teng niki mawon. ora maju. Nek kula maju sing kiper sapa? Ora usah maju Cit, wis aku malah mangkel aku krungu suaramu Cit. Lha mulane niku pun ora rasa maju. Dur, Nun. Ayo maju le. Kowe sing gedhe dhewe kok. Wah, nggih. Ning sak madya mawon lho, nek kalah ya mundur. Ora usah dipeksa, gawe lega Kakang Penemban Durna nggih. Antasena Pakdi Dursasana ya. Bapakmu wae gila karo aku. Apa meneh kowe ming cendhenge? Ayo, kowe ngejak apa? Sing tuwa wedi karo sampeyan ning sing enom durung karuan kalah lho, Dik. Ana tembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira. Ayo, jajal wae piye? Nek bapak kalah monggo, ning anake emoh nek kon kalah karo Pakdi Dursasana. Ate nek dinyek wong sak kewagon aku. Antasena kok kalah karo Dursasana. Wah, wani karo pakdemu sing tak wedeni apamu. Ora minggat candhak sirahmu tak gedruke nang lemah pecah dadi loro. Ora minggat candhak sirahmu. Gedruke nang lemah mecotot utekmu. Waduh. Kok luwih medeni kowe. Ayo wong Sumbar iki pokoke ngedonke mungsuh. Yo sing dadi nyatane. Oke, ayo jajal-jajalan yo. Halo apa? Halo apa?
jotos jiwit banting pengkal wedi marep tak mungkur ayo antemo lekane atiku ojan apa sing ojan wong edan wong gemblung aduh iki piye iki menungsa kok diceblokke nang lemah kapora kowe rumangsamu menangan apa piye anggere diantem rawuh banting. Aja tos kene iki sing ngrasake mangkele ra jamak-jamake. Ngantem banter pribadi jamak-jamak kok dibanting ting. Ayo mudar kowe ning ngono. Aduh iki ra iso metu aku. Wis ben ning ngono wae rasa metu malah suwe kok. Mangsane cucuk kok ya. Weh, ondone iki dicabut. Dicabut piye? Rasa dijabut kok ucul dhewe. Oh, edan. Muan. Pamuan. Cara kuno banget kowe ngundang. Pamuan. Kenang apa, Dur? Cebloke Antasena. Man, piye? Dicabut, Man. Ming cabute dadak sambatan. Nyatane kaya ngene iki, Man. Wis meneng kok. Aja obah kowe nggih. Ngene apa iki? Sajake jero tenan iki, Tur. Tak angkat obah wae ora. Diugak-ugak sik, Man. Men saya enteng. Niki ndase tok sing obah. Jero anteng. Lah, ora rumangsaku. Ini rati ngenek niki ora. Ora rampung-rampung. Diangkate sing ngene. Kowe iki wong tuwa apa bocah, Mbah? Nek ngono tanduran dulumah kae sing rusak kowe. Ngerti lagi diceblok kowe urung disirami barang kok dijabuti. So nek tukul nek awoh tak kei. Oh iya ya. Lah iya kok ndak dijabuti. So nek gedhe nek wis awoh kowe njaluk tak wenehi ora usah dijabuti. Oh ya wis. Dir, ora entuk ro sing duwe. Wis nang kono wae ben tukul. Ku anggere ten jabuti tak ajar. Cebloke wong tuwa. Mangkean. Piye le? Aduh diroko wae. Mutar kula wani. Neng tengah dalan ki mongko nggih. Waduh. Saka wetan kok ana gerobak. Man, nggo sikik to tak stope. Rasa kuwatir. Ngono iki kok bingung lho. Wah, ketlides silah kula, Man. Kakang Durna. Pripun, Dik? Mang mriki. Lho, Dursasana kaya napa? Niki diceblokke Antasena. Ngerkasa. Awi dadi usung bareng-bareng. Wah, wis ora pati ndukak mana. Enggak. Oh, wis. Ngati-ati, Pak. Sing kudu sing kuat. Pokoke kudu nyawiji kekuatan nggih. Nek mboten rada aduh. Kok pedes to niki? Dik Pate. Pripun? Sampeyan salah le nyekel rambut.
Niku dudu rambute Dursasana. Lah mula kok cendhek ora. Suwun, Mas. Suwun Bapak pun mundur. Kalah pun mboten sapripun-pripun. Aduh, pripun iki Kakang Tuna? Oh, nek nganti kakar-wikar, kula sing didukani, kula tak adu arep karo Nandrawati. Aku njaluk kanthi banget. Mbaya mulung atimu Senjaki, sagedhakan iki wae ora usah dadak werna-werna. Aku ana wektu tak adu arep karo anak Prabu Ndrawati. Aku tak rembukan sing apik-apik Setyaki, aja kowe aja mepalangi Setyaki, aja mepalangi. Upama sak sengit-sengitmu karo aku, sak gething-gethingmu karo aku, ning rak kowe iki mesti ana rasa welas karo Begawan Durna ta. Mergo ujaring para pinter sak ala-alane manungsa iki sing ana apike, sak apik-apike manungsa iki mesti katabetan rasa ala. Kuwi mesti eneng. Mula nadyan kowe sengit karo aku, ning medine kowe ana rasa welas karo aku Setyaki. Aku tak ketemu karo Rata Ndrawati. Mati aku. Majlik. Majlik, wonten dawuh nggih. Rawis diweling karo Waireng to, ora kena ngajar Begawan Durna. Arep apa dikaya ngapa iki eyangku. Aku elek-elek karo sampean. Dasare apa Majlik ngajar karo Begawan Durna? Sengit. Lah, ming perkara sengit kok ngajar. Senjaki. Antasena. Piye, Mbah? Aku minta tolong ya Antasena. Ya wis tenang wae Simbah ora usah dadak wedi. Putuku Ngger, ya meng kowe sing padha karo bapakmu syukur-syukur. Syukur kowe gelem nulungi karo aku ya Antasena. Wis Majlik mundur, mboten. Mundura, mboten durung tutuk ning ngajar Durna. Iki mbahku Majlik, ora peduli iki mbahmu apa dudu. Lho, kok ngono? Majlik kok dadi kaya ngono karo aku? Mergane sampeyan ngewangi karo Begawan Durna, sapa sing ngewangi karo Begawan Durna? Mungsuhe Setyaki. Lho. Wani karo Antasena sing tawedene apamu. Terus Antasena terus. Nek ora diwaneni tuman wae Setyaki iki. Kanjur sampenake dhewe anggepe aku iki apa aku iki digulung-gulung sampeyan kaya gawe martabak. Dindanake. Wes. Majlik kudu duwe rasa welas asih. Majlik kudu duwe rasa tresna. Kula sampun boten gadhah raos tresna. Kula sampun boten gadhah raos welas asih kalian Begawan Durna. Iki mbahku lho, Lek. Ora perlu kuwi mbahmu apa sapa. Sing kira-kira aku ra seneng tak jotosi. Wah, lah nek ngono salin perkara karo Antasena. Lho, nek pancen sampeyan ngewangi karo mbahmu, ayo. Bocah wingi sore wani karo wong tuwa, sepira banggamu dijajal anak Werkudara karo Setyaki menang sapa wae lah. Kene marganing patimu bangga ta ayoni. Rekake arep purun. Sengkune pancen celeng tenan. Ngerti kene diajar sampeyan dhewe konjur dikarat sampeyan. Dewate dunduri mawon dewate. Ya jagat mangestungkara sodhe selikur dina. Tobat. Jaramaya wonten dawuh Pandya Betari. Tatanan Marawati bala baju barat aja ning padha saur manuk. Merga dina iki kayiwanganing dandang mangore. Ya kuwi ana titah ning sowan Ngabiyantara ora pangling Begawan Durna Jaramaya. Kasinggihan mekaten Pandya Betari. Dumunten sakmangke kula aturi amiji dhateng sowanipun pun Begawan Durna wonten ing kayiwangan dandang mangore. Durna padha kanthi rarja sak praptamu kulup Kumbayana
tansah winantu ing suka basuki sowan kula Pandya Betari. Nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk. Iya Begawan Turna tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana ya Kumbayana. Kula pun tinggal jimat paripe dayanana ing kasantosan. Mugi ampawahana kabagyan ing gesang kula Pandya Betari. Begawan Turna eneng apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Gita ana wong wigati mara gage matur ingkang terwaca. Yastunipun namung badhe munjuk atur ngersa Pandya Betari. Lerekipun atur kula menika kala wau. Sejatosipun namung kepengin sanget nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Pandya Betari. Supados samangke ami tulungi dhateng jasad kula Pandya Betari. Lire piye tine sira matur ingkang kaya mengkono. Oh nggih. Amargi dinten sakmangke kula nampi sasmitaning Jawata. Bila Jawata menika badhe matedhakaken kanugrahan inggih menika Wisnastan Wahyu Setya Wacana. Monggo sinten ing kedurungan wahyu menika kala wau menawi pujangga badhe lantip panggraitanipun titis panerkanipun. Nanging menawi menika Nalindra saengga sakmangke menapa ing dipun ngendikaken dening Nalindra menika kala wau saged sinulat lan tinudarsana dening para kawula dasih. Titis pangandikaning Nalindra titi ing samukawis lir. Iya Durna. Monggo nyatanipun kula menika dados pujangganipun para Sata Kurawa. Kula menika dados pujangga negari Ngastina. Mila adreng anggen kula kepengin kedunungan Wahyu Setya Wacana Pandya Betari. Namung kula nuwun sewu, sareng kula petang-petang mengsah kula ing badhe anggayuh wahyu menika kathah lan ingkang ngawrat mboten saged kejawi namung Nata Ndarawati inggih menika pun Prabu Bathara Kresna. Monggo nalika semanten kula menika badhe ngrimuk dhateng penggalipun Nata Ndarawati ing pangajab kula apus krama supados badhe kula boyong wonten negari Ngastina nanging jatosipun namung badhe kula krenah pejahipun sabab menawi Nata Ndarawati tasih sugeng wonten ing alam padhang tasih gesang. Tartemtu kula mboten badhe kasempatan gayuh Wahyu Setya Wacana menika kala wau Pandya Betari. Mlengking saking menika gandeng kula sampun budidaya mboyong Nata Ndarawati parantine gagal. Kula nyuwun senjata pitulung saking Paduka Pandya Betari Durga wonten sukala lan ing penggalih. Mitulungi dhateng jasad kula kados pundi srananipun pados Paduka saged mboyong Nata Ndarawati wonten ing dandang mangure. Mangke kula piyambak ingkang damel srana pejahipun Nata Ndarawati menika Pandya Betari. Gagat risang kapirangore nangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati tobat lah kok dadi kaya mengkono kang dadi aturmu mongko Nata Ndarawati iki titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu kuwi angel dijangka patine Begawan Durna langing angkat adreng rasamu ngono kepengin mateni marang Nata Ndarawati. Ya ta gandeng kowe wis nyuwun senjata pitulung karo Betari Durga. Aku ora bakal wegah. Kanthi srana mbudidaya supaya Kresna iso tak boyong marang dandang mangure. Nanging mengko yen tekan dandang mangure aku ora bakal melu-melu bab patine Kresna. Oh, mangke menawi bab pejahipun Nata Ndarawati kula ingkang tanggal jawab. Kula ingkang sagah nanggel dosanipun lan kula ingkang sagah mejahi Nata Ndarawati. Yen mancan kaya mengkono. Sak jagat alat pramudita iki ingkang diajeni dening Nata Ndarawati. Lan Nata Ndarawati Kresna ora bakal wani kelawan katange ya kuwi Prabu Baladewa. Mula dina semengko aku tak memba Nata Mandura. Wondene Jaramaya ndak dawuhi supaya memba Patih Mandura ya kuwi Pragata. Mengko ngendi ketemu marang Nata Ndarawati? Bakal ndak kanthi prapta ning dandang mangure. Yen lumrah Nata Ndarawati ora bakal nduwa marang keparange kadange Werda ya kuwi Nalindra ing Mandura Durna. Oh, lole. Kancak mleguduk swalu gembol sumarante semalole hawala. Menawi setelah mekaten Pandya Betari dinten sakmangke monggo kula aturi salen wujud dados Nata Ndarawati. Panginten kula Nata Ndarawati mboten badhe saged nduwa dhateng paringipun ing Raka Nata Mandura. Mara gage sawangen Begawan Durna aku tak salen wujud Nata Mandura Durna.
Sri Bala Dewa Narpati Dwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Jinawi aja mboten nginten babar pisan jebul sampun wujud nata mandura kados mekaten Madya Betari Begawan Durna Jaramaya wonten timbalan aja wedi kangelan sira gandya wujud kaya Patih Mandura Patih Praguta nun ngestaken dawuh kanthi kaya mengkono ora bakal ana subriya Ratu Ndarawati bakal tak boyong marang Dandang Mangure inggih ngestaken dawuh sinuwun suwalu gembol sumorante marem raos sing manah kula kanthi wujud kados mekaten menika Paduka Pandya Betari boten badhe saged duwe napa Ndarawati boten tentu saged andha dhateng keparengipun Paduka Pandya Betari ingkang sampun wujud nata Mandura Praguta wonten dawuh sinuwun bantu kelawan Begawan Durna mboyong kelawan kadangku Taruna ing Ndarawati Yai Prabu Kresna ngestaken dawuh. Durna, kula wonten maring dawuh. Tunggu sawetara ning Dandang Mangure. Tak golekane adhiku Ratu Ndarawati. Sawise ketemu bakal takon manjing Gendhaga. Kanthi cara mengkono ora bakal bisa Yai Prabu Kresna wal saka jroning Gendhaga. Mengko Gendhaga dibuka yen wis prapta ning Dandang Mangure mung kari mateni Ratu Ndarawati angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Waduh sampun persasat kadidene dipun siram tirta wayu sewindu manahipun ingkang abdipun Begawan Durna Praguta wonten dawuh budhal dina iki sawawi kula dherekaken lho Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirkin saking risang mawe gandrung wiradal nganti diubeng-ubeng karo playuning Wahyu Setyawacana setemene aku wis krasa nanging yo sing jeneng menungsa mono diwenangake mbudidaya mbok menawa srana pambujungku marang Wahyu isa kecekel lan isa mapan nang angganing nata Ndarawati wadene ora aku wis nglenggono lho ora pangling Koko Prabu Mandura kok karo Kakang Patih Praguta mongko adat ingkang lupi wis lakon Koko Prabu Mandura pendak-pendak tindak nganti lawan Patih Praguta mesti ora keri gajah Puspa Denta lah kok iki ora nitih apa-apa bela dalah tanggap nata Ndarawati nalika semanten pus wininga bilih menika panjalmaning mengsa sigra banting sumping wujud nata Ndarawati
Yai Prabu, Yai Prabu. Tripala Dewa Narpati duwe narik swara Kresna kalangkung tresnanira. Walah dalah Kresna. Lah kok Syadi mapan ana ing kene iki wigati napa? Iki Koko Prabu. Estunipun boten wonten menapa-menapa. Namung upaya dhateng kadang kula pragil. Walah dalah wis entuk gawe. Inggih derek. Aja kendhat ngene Syadi mbudidaya supaya iso pinanggih kelawan kadangku pragil. Koko Prabu kasinggihan. Kresna wonten maring adawuh. Malah kepasang yuk katuji ngenudinipun Kakang ketemu kelawan Syadya ning papan kene. Ngerti yo? Lamun pun Kakang dinuta dening Kyai Prabu Duryudana. Syadya wis prisa nalika semana bapa Penemban Durna negara Ngamarta bakal mboyong marang Syadi nanging cabaring gawe. Tumuli Kyai Prabu Duryudana tusan kelawan pun Kakang supaya mborong kelawan Syadi. Kresna, kowe aja selak. Yen kowe wani duwa keparenging pun Kakang, apa kira-kira Kresna wis ora ngabekti karo Natamandura? Nggih sinuwun. Kula aturi mbangun mitra dhateng parentahipun ingkang kadang werda sinuwun Prabu Baladewa. Mula ayo tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen nganti aku ora bisa mboyong marang Kyai Prabu Kresna, wah dalah bakal nampa duka. Ngaten monggo kok Prabu kula dherekaken gosik supaya ing rancak lakune aja nganti ana sambi kala apa-apa. Syadi manjing gendhaga wae. Ngaten kok Prabu. Ya, inggih ngestakaken dawuh kok Prabu. Ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing pilahing Mastunama sidam sekaring bawuna langgeng Raden Sediwa. Ayo kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita sayekti ulun utusaning Sang Hyang Jagat Girinata ingkang anyalira kanugrahan kang aran Wahyu Setya Wacana. Tanana ingkang pantes minangka dadi swarganing Wahyu Setya Wacana kejaba amung ngangganing Raden Sediwa. Mula tata-tata Raden, dina samengko sira bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang aran Wahyu Setya Wacana. Satemah samengko nadyan sira minangka dadi wragiling Pandhawa bakal pinercaya dening sagung kadang-kadang kita Pandhawa liyane. Kakang Semar, kula kaya ana swara ingkang tanpa wujud cetha tak wirengake. Nggih niku sing winastan Wahyu Setya Wacana. Wahyu Setya Martana. Wah, maratuwaku kowe, Gong. Hah? Maratuwaku kowe. Maratuwamu to? Oh. Anake wedok delok mesti mesusu kae. Setya apa? Setya Wacana kok Setya Martana ora. Sembrono. Petruk iwah tuwa. Ayo Bagong iki apa sing ngomong ora? Aku ngaturake panuwun Kakang, ya mung Kakang ingkang bisa mbangun marang kasatriyanku. Waduh dicocok-cocokke. Dume tulisane mbangun kasatriyan terus Kakang mbangun kasatriyanku. Sah. Sah ya Kang.
Njaluk lakon ora ana lakone kok dadi jaluki ya marang kene iki bingung lho golek. Iki wis gathuk ya, Truk. Ah wis gathuk. Ayo iki bener kok. Bapak iki apa jenenge iki mbangun kasatriyaning Ndara Sediwa. Kanthi srana Ndara Sediwa iki goleke wahyu nyatane ya entuk. Mbangun ki ora perlu fisik. Mbangun ki batin ya kena. Iki mbangun batine Ndara Sediwa. Iya, Petruk nggih. Lho, Kakang Semar. Pripun? Lho, Koko Prabu Ndarawati kok tindak mrene? Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Sediwa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripik Koko Prabu mbujung menapa ora pun Kakang ora ngoyak apa-apa pun Kakang sinampiran pakaryan ngupadi kelawan Siadi tindak ngendi nggih dipun boyong dening Kakang Semar purih ngupaya kanugrahan. Lho. Ngupaya kanugrahan inggih wis entuk gawe sampun Prabu. Ngendikanipun Kakang Semar namanipun Wahyu Setya Wacana sampun mapan ngangganipun ingkang rayipun Sediwa. Syukur Yayi, syukur pun Kakang melu bungah. Ya mung tak jaluk aja ninggal marang kasatriyan kewajibanmu isih akeh ayu kondur ning Ngamarta. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Pandya Petari ngantos sumengkung nanggen kula ngentosi paduka Pandya Petari kados ngenteni sileming Palawa gabus kumambang ing Sila Kresna ning kowe aja kuwatir ora coba sawangen gendhoga ning ngarep aku iki kira-kira menemu isine apa kula piyambak mboten mangertos kowe lak kandhani ya Durna nggonku wujud nata mandura gampang banget gone ngrimo marang nata Ndarawati Wekasan nata Ndarawati tak apusi takon mlebu jroning gendhoga dheweke mapan ning jroning gendhoga iki. Mengkari piye carane mateni apa diobong apa dilarung ning segara? Lho, menapa saestu menika isinipun nata Ndarawati? Tobat. Mula tak bukake tontonen Begawan Durna. Das pundi Pandya Petari, das pundi? Lho. Tobat. Lah kok arti ora digamana jroning gendhoga kok isine mung sumping. Lho. Wonten gendhoga isine namung sempak, sumping. Pendhita ngawur ora. Sumping kok ya sempak. Durna ya ora krungu isine sumping. Nek ngaten dipun apusi wae.
Kresna kakangku. Kaya janjine wis tak ucapake Werkudara pun ngakang budal saka negara Ngamarta ngupaya karo adimu lanang. Dewa, Wonten dawuh Mas. minggat nanti. Sanes kula ingkang kesah nanging krana dipun aja-ajai dening Kakang Semar. Dipol, Pripun? tojak nendi? Golek wahyu. Wahyu apa? Wahyu Setya Wacana. Entuk gawe apa ora? Ora entuk gawe aja bali ning Ngamarta. Mang presani to, piyahipun pikantuk wahyu ale mboten niku ora beda to. Cahyane Ndara Sedewa pun benten. Wah, ragil. Wonten dawuh. Syukur nek kowe entuk wahyu. Nyedarine Inggih. Sampun dipun dukani Mas. ora. Wah, bagus. Sun junjung derajate karo wong tuwa. Besok meneh nek Werkudara nyuwarani karo kowe aja tok pangan mentah. Ning hitungan suaraku ki piye? Tok gelar tok gulung. Aja dipangan mentah sampe naik dhewe. Inggih. Wis entuk wahyu. Sampun. Syukur. Petruk kowe iki ngapa? Baleske. Oh, kene iki rawani bales ya, nek aku sing rasem bales ra rampung-rampung. Wah, cah bagus. Kok nganggo sirah? Tangane loro. Ngandel pisan kowe tangane loro. Balya ning kasatriyan. Sing ora trimake karo kahananmu entuk wahyu aku sing nandingi. Inggih, ngestaken dawuh Mas. Werkudara Antinata Ndarawati. Kowe golek Kresna arep digawe apa? Kresna bakal dadi pepalangku nggonku gawe wahyu Setya Wacana. Leno mripatmu wahyu Setya Wacana digayu dening Sedewa. Lho, malah Sedewa sing entuk. Ya Tak jaluk. wah kundur menyang Sukalima. Nata Ndarawati, ora usah ketemu Nata Ndarawati. Ketemu karo Nata Blambangan. Tobat panjenengan kaya ngendika sak penake dhewe. Ayo bali ra. Bali sesuk bali ayo bali sesuk bali iki. Wis sesuk inggih ngestaken.